Dengan kau salah menilaiku, dengan semua sikap diamku ini, jauh di dalam lubuk hatiku terukir indah, terukir indah namamu. Al-Rusla. Subhanallah. I love you, I love you. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ya Allah. Allahu akbar. Piye. Matur nuwun ingkang mengkugati kersane bali kula sak kadang. Al-Rosta. Dongkrek. Sesasi urip mecicil. Allah. Iso nyambut gawe meneh. Rasa guyu, Mas. Poso tenan aku, Nduk. Wong-wong kuwi 30 dina nek aku meh 50 dina. Lah kok iso kancane 30 kok? Wayahe buka ora ndedit nggo tuku pangan dadi bablaske poso sisan. Oh, no. Alah, lah ya. Salam sik. Pak Pak Lurah. Jenengan dadi aku ora dadi, Pak. Dadi. Alah, aja kaya mangkono. Ora salah ngungun, sok ben dibaleni neh. Aku anggere roh lurah mesti kelingan pas pilihan kalah niku. Wirange ra jamak. Bajingo nek. Iya wis rampung. Jih sak trimo ngaturaken wilujeng dalu nggih Mas Kojak. Wilujeng lelenggan kanthi sekeca nggih mirsani kula sak kanca Al-Rosta Dongkrek Sragen. Apa biyen iki wis tau rene iki to? Ketoke aku ya wis tau ning kene iki. 2 tahun kepungkur ya Aku neme, Mas. Bar poso rek kupingmu budek saiki. Iki ora budek. Lah apa? Earphone. Earphone apa? Nggo ngrungokne HP-ne kuwi lho. Oh, yang ngrungokke BF ben ra krungu kancane ya. Terus kaya ngono lho jenengan ki kok ya. Niki nonane. Mas Kojak iki makarya sesarengan sound system. Cadas. Nah, video syutinge One Pro. Nah, iki lho. Kameramen iki kok ning ndi enek ya. Iki lho. Rane po dicat ta kuwi? Kok dicat piye to? Gak, tiyo ayo ditamatke sik nang. Kok dicat piye to tamatno sik. Ketoke mung untune tok. Kangenku tanpa upama mung sliramu kang dadi telenge ngati. Apa to, Mas? Jane nyapa? Mbah arep sugih ta kowe lamur-lamur iki. Amin. Muslawas anggonku nunggu sliramu tansah lelewo ngeling ana nalika dina kapungkur
Sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing batin. Aku mau dirasani bapak-bapak. Dirasani sapa? Bapak-bapak piye? MC Kojak iki dandane kaya wong dolan. Oh, ngono. Aku ki bingung kok. Bingung piye? Arep nggo blangkon suaraku elek. Heeh. Arep nggo jas sik kaya wong arep prapat. Terus? Arep dandan Petruk Bagong ora lucu. Terus? Arep dandan pocongan ya urung wayahe iki, Mbak. Wis wayahe iki. Aja kaya mangkono to, Mas. Sehat Mbak Kakung. Nyen dite, Mbak. Urung-urung wong. Bodho ra sowan njuk dhuwit ki wae ya enak. Bodho mawut ya taun iki. Lah ya. Acetne ya Mas langgame. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalaku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi moga-moga Gusti ngijabahi saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya tuke ngene. Taun nono lindana tak enteni ing pucuking tresna dengan langkah bebasane keton sliramu Girongnya neng buri oke Mas Kojak. Karang tarunane barang iki ketok kesel banget mesake. Ya mestine wong ya wis kendek ket wingi Mlaku kaya. sini kita. Ya ora ngono kaya bar sunat lho jeneng. Semangat, Mas. Semangat. Wis kesel di awan lho. Lah ya. Lah jenengan kesel ora? Iki sing karang tarunane iki rek salong tuwek ta iki? Piye? Iki karang tua, ora karang muda. Ora iki karang taruna. Diatur kene. Cek. Iki enek kondang-kondang lho. Iya, Rek ra melu grup kae to dengaran iki mau. lah kok ya iki kan spesial perform. Alrosta by request. Request. Mula MC-ne yo MC-ne ganti. request kak ya. Untuk Iki jane duwe job. Untuk job swidak ngene aku yo mung 4. Ya ora apa-apa daripada blas kak ya. Bangetan. Iya bacotnya ya. Ojo lali pawengku uga mono kemas janji-janjimu aku kang setya satumu tak enteni nanti
Mergo karek gayengke, Nduk. Mas. Mergo bapak-bapak wis dipunaturi Medal MBG. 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 Apa kuwi MBG sing ngene? MBG. Makan apa kae? Makan bergizi gratis. Ya enek gizi. Ya. Gizi kok ya. Yo. Hajat nih Mas Gojak. Ojo lali pawelingku ugan pono kemas janji-janjimu aku kang setya satu Matur nuwun. Kembali diucapkan selamat berjuang untuk